iki wae besaran kabeh padha korbanan awak dhewe enggak tau korban iki wis sak meneke sing lanang mek siji. Male tak korban no, male pemaceke gano. Lah opo ya? Korban kok rata-rata wedhus lanang. Soale lek wedok iku jangan kan berkorban, mengalah pun lho ora gelem. Iku wong wedok, makane lanang iku pengorbanan tidak korban nomor siji. Yuk, wayahe golek mangan. Loh, ora gelem. Oh, ya wis tak tinggal kene ae. Tinggal kene wis. Ngarit masih oke korbanan yang penting berkorban ngarit boleh pakai nih buat terus cendang lemu boleh dan nyake iso korban. Bismillah niat golek suket. Lemu-lemu iki. Wah, ada rezeki iki. Tenai. Wah, iki wis tempak iki, lemu-lemu. Waduh. Bila ingin yo ngarit di tegalan, biarlah biar sayang, wedhusku lemu-lemu. Waduh. Iki suka tirek dan Aje, kene lek ngarit yo gak ewo, mlaku sak mlaku oleh suket. Kok gelem mlaku. Aku bukan pengemis cinta. Uhuy. Yang harus selalu mengalah. Sombong temen mang, rupanya ya kok bening rupanya, itu tinggi tanah ya. Orang kena mati. Loh, mau mati? Iya. Aduh, ini. Oh iki. Aduh, ora kena iki, tak bensin paling iki. Iya. Mer aku modone mrono, ana dur bensin. Oh iya ta? Iya. Ayo wis. Siapa ni? Ya, ini Rojo.
Oh, piro ini? Waduh, ini pasti gigi ya. Gak apa-apa ini, pasti gigi murah ini. Piro? Waduh, kabeh iki ta? Iya, kabeh kowe piro? Waduh, 1500 habis. Kalau kalian tak 1000. Eh, 1500 wis. 1000 wae. 1000 temen ae. Ya 1000 iki. Ya apa wis? Ada duit ya. Yo. Ini 1000 wae. Iki duwe. Ana ta sing anu kertas-kertas ngono. Tuh. Sing kertas iki. Iki kertas. Iki kertas iki. Tas. Tak bolo yo. Oh yo. Sak anu bengi tak iki. Cocok lho rupane karungmu. Ya opo iki, Rek? Saya opo kate itrik mana? Hush. Pohon ni yang pecin-pecin je akeh macam tu pohon untuk rakan ni ayam ni. Kena lah. Berangkat ayo. Ya wes. Kamu ni tak panen apa ke diberi ni ya? Kalau yo, kami itu ya. Ya wes.